Per Mbak Okva coba kaya apa mitin saking Sidoarjo. Ayo. Sido wis ngarani Arjo ki sugih. Ayo. Derek belajar lho, Pak. Hah? Derek belajar. Lah belajar ora entuk dhuwit kowe engko isuk-isuk. Ayo. Ayo belajar apa kerja? Ayo. Kerja nek no. Ayo kerja. Ayo. Lek belajar malah bayar kowe ning aku. Ayo. Yo, Pak. Kangen suaramu aku. Mangga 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 Nek monggo aja meneng ae. Karo mlumah monggo ngono kuwi. Elek ora. Ndanyel iki sik aturan ora. Kampus barang kaya senengan. Aku ora klaten ora rasane apa iki. Dijak angel ram dhewe ora bales nyetatus terus wae. Anyel aku ayo. Terus, Pak. mangga mangga Iya. Oh ha. mangga mangga Nonangga mangga mangga anu. mangga Sithik ae Pak aja kakean. Sithik-sithik wis cukup wis marem aku. Ayo.